Renungan Padinan GKJ Purwantara Selasa 21 Juli 2026. Nulodo laku utama. Kepetik setunggal Yohanes 3 ayat setunggal ngantos dumugi 3. Kawasaken dening Sudiono Pepantan Bulukerto. Kawruwana spira gedene katresnan kang diparingake dening Sang Rama marang kita, padha kasebut para putraning Allah. Lah kita pancen putraning Allah, mulane jagat ora wano marang kita, amarga jagat iku ora wano marang panjenengane. Para kekasih, saiki kita padha dadi putraning Allah, ananging durung cetha kepriye bakal kahanan kita ing tembe. Mung wae kita padha sumurup menawa Sang Kristus ngatingal, kita bakal dadi padha karo panjenengane, amarga kita bakal padha ndeleng kahanane panjenengane ing sejatine. Sak wong kang duwe pangarep mangkono marang panjenengane iku mesti nucake awak kaya dene panjenengane kang asipat suci. Mekaten sabdaning Gusti lumantar setunggal Yohanes 3 ayat setunggal ngantos 3 menika, sumangga kita raos-raosaken lan kita renung-renungaken ing salebeting gesang kita. Haleluya, amin. Bapak Ibu sederek ingkang kinasih, limrahipun gesang kita taksih mikiraken diri kita piyambak katimbang tiyang sanes. Perkawis menapa kemawon taksih milah-milah aken pundi ingkang sae tumrap gesang kita. Pondene kabutan kita sampun cekap nembe kangge tiyang sanes. Kamangka angger-anggering Gusti saben-saben wekdal kita mangertosi lan kita pireng ing saben wekdal. Mila tansah nyingkur ing kersane Gusti bab katresnan ingkang asipat suci. Solanggeng sabdaning Gusti minangka cumeti kagem gesang kita sedaya. Amin. Gusti berkahi. Haleluya, amin. Pandonga. Pangeran ingkang Maha Suci, matur nuwun sedaya samukawis ingkang paduka paringaken kangge gesang kita. Mugi saged migun ani kangge tiyang sanes. Ugi nyuwun papunten atur ingkang prasaja menika wonten Sang Kristus. Pandonga menika kula aturaken. Amin.